Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendrasa. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriko sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, panjen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dikdaya-dikdayane wong isih ana sing luwih dikdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dikdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kok dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaran. Karang Kawidodaran tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep nguldo Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggep aku saka batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi papane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kubu karepe. Wah, mati tenan. Ono suara tatara karo mencacaran nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari Deparan. Kok Prabu muni kok muring-muring apa?